ditar iku tak abane. Lah kok koyo ora muni ngono. Ayo kagetno. Oh, kabeh bolo masih. Iso muni ta ora iku ANS? Iku di wasta bos. Ada teko Malang nang Blitar kok ora ana abane iku lho. Iki lho PM teko Kenongo. Ada teko Kenongo nang Kapurono bos. Dan kocokku mangan. Isi sepiler bos. Ayo bos, bos aku diurekno bos iki lho PM teko Kenongo. Oh, ayo wis, bos aku wasta. Gafes, bon aku. Hei, simbo, ayo, pakai dia, ayo, bu. Hei, bayan. Jangan lupa pakai dia. Hei, ngomong harus sih, pakai ngomong. Oke, siap, bos. Monggo, muri, muli saran sedoyo rong lagu, masih. Mantun, mantun, mantun rong lagu langsung ten setelah. Oke? Oke. Monggo, saran-saran muni sedoyo. Oke, waktu wis mepet. Thank you.
Thank you.